Nek saiki ra sing gawe ora aku. Lho piye? Aku kebagian kopine Mbak Yun lho. Aku nek iki masa pengen gol. Pengen mencicipi kopine Mbak Yun tok ya. Aku dipingin-pinginin apa cari kopi Mbak Yun enak. Tanpa ora sini. Mbak Yun kopi setunggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel tim sukses lur ya. Iki mohon maaf kita belum bisa menembuskan 10.000 subscribe. Udah perasaan baik. Kurang mau tanggal tuh display baik. Mau ke t-shirt. T-shirt di subscribe anak-anaknya semangat lur. Masuk Di sering grup-grup arisan, grup-grup apa? Iya, Pak. Masuk konten orang tembus display aku sakit bayar nonton, Pak. Sing biasa ya, biasa. Ya aku tenan iki biasa. Ngono nek sing loroi ID ngemis. Ya kau jangan subscribe, Pak ya. Lah yo ngomong mana ini? Ngomong mana ini? Mau sing gak senang mbak awake dhewe kan nanggepe yo dhewe-dhewe. Dadi yo tetep ae lah. Sing cek dukung matur suwun, sing subscribe monggo, sing enggak ya monggo. Sing cuma nonton videonya ya monggo, matur suwun. Sing menyalakan lonceng notifikasi men Pak Keri ya monggo. Ya udah lah, Pak. Mang bakso dikirimin Ibu Mufiana bakso 17 bungkus. Wah, di bang aku apa ya? Nama jam seorang sampai jam berapa ya? Setengah dulu. Jam 8. Jam 8 nanti jam 5 lah dia mau. Soalnya jam 5 ya itu aja kerja ya. Ya. Kerja itu lanan terus adalah dapat sekitar 1.000 dan terima kasih kopi dan kayak ini bakso orang terima sak porsi kan ini kan orang terima lu langsung nah 20 Wes kene wis aku mah aku wis. Wes, layani. Aduh mangan ayo. Mangga dilayani Mas ya. Kayak wis paling dayane yo. Iki kan jadi Bu Mufi kan apa jenenge mukbang lho guys. Kita kan dulu banyak bro. Karena mau Bu Mufi buat uding bakso. Sekarang kita bakal bertanding dengan Mas Rizky. Soalnya liane ku kiris Combe. langsung dicobi. Pilih berapa? Sepele ke apa? Dengan sak iki Lesu aja tuh. Terus ya. Kira-kira memang ada orang ada. Ngomong tadi cari ya? urung ngenteni kakak mulai. Ini kan baksonya akeh dewe banget sih. Enggak, aku kan ngenteni kakak mulai. Aku malah iki lho, sing ini segare pacar-pacar ini iki lho. Ya Allah. Jadi memang tak Setiane pol Mas, ya Allah. Cer. kakak mulai. Sesuatu Iya loh, berbayar. Pas dari Rene awan-awan, ketika kontrakan tidak ada orang, sepi nyet-nyet. Dia Rene disian awan-awan, enek bakso itu lah bungkus, tapi dia menahan. Dia panas-panas tuh lesu, tapi dia menahan. Nggo kestia kawanan. Iya Pak, dari bereng baju Di Pajar. Tapi kan topiknya terfajar-fajar. Kita langsung lomba mana nih? Ayo. Lagi lo betel mau loro lo. Orang rasa cepet-cepetan dinikmati penting akhirnya enggak apa. Iya ayo lho. Mana kita kan? Ayo, baca kan kita. Aku sampe terus. Yo soalnya sore. Boleh aku. Ini baju army. Gelar. Diulah lagi. Wah. Terima kasih Bu Di sini Mufi. aku dulu. Di sini. Wah, Mana nek kambing utuh apa piye kan karo. Amit. Ketelan. Nanti kayak gini. Usah minta. Wah, langsung ini. Wih, Nah, itu sebenarnya mukbang tenang. Mukbang iki lho. Itu tangan. Lo kok tahu nih? Saya emang ada tahu sayure. tahu kenyal kan. Baik. Jadi sausnya kurang. Oh, sausnya kurang. Sambelnya sewaknya yuk kudu nih. Aku 5, itu 8. Aku gak romen kayak limau ini apa enggak? Kudu nih wane 8. Kali wong negara. Wah, iki adalah teoriku. Bakso di pulau. Man bakso gede pancen paling enak ngono. Oh enggak. Iya. Jajal enggak bisa deh. Kalahnya soalnya kayak di sini. Kita kalau menang ayu. Bro, rasa susu penting tak angkat. Lu ngono mang ngajak battle jadi. Ya, kenapa? Oke sih anu loh. Nah, Ah, Mas Fajar coba Mas Fajar.
Itu masih bakso negeri itu kuwi. Ya bener katamu, empuk. Malah enak ini. Enggak. Lagi. Langsung. Sing delok jemborok ngeri mangane. Ya ayo wis ronde 2. Mantap. Oh, sak doe kuwi dudune diombe soalnya ora nek banyu. Berat bro. Soalnya porsi 10.000 iki. Mobilnya 5.000 akeh bayar ya. Yes, Lumayan lah. Kang semua kena gede terus. Ku enggak perlu cilik-cilik ya, Pak ya. cilik-cilik wis dengan. Jajal. Nak menawakmu kangen bakso army bisa terobati oleh ini. Kamu siapa sih yang Nak menawak kowe kangen. Aku cek sering rono. Cesar ora? Sering rono. Wah. Empuk Pak ya? Banget. Oh caranya ngono. Caranya. Ucok jeron nih bro, datalannya bro. Wah ya nih. Kriuk datalannya. Sudah tak bukan aku. Wah, Kamu ini hidup kamu. siap dong. Bro, apa tadi siap? Ini anaknya. Aku udah kalau bro, tadi saya muni mas Pak jomblo ya udah dibujuk. Di anak ndi? Anak aku namanya mangane tak kunci nih kalau. Jon, tele, nih loh, mangan. Biar dia mas. Gelem ya. Lu saut kayak ini buah. Ini kucingnya itu bro. Ini dapur masa adaan bos. Doyan ngono kok. Kucing ku mbuling sungguh. Ini kan sak iku bro. Ade berlindes. Jadi aku golek kanca karek kita. Terus iki pakaran ya, Bos. Ki kok ndi, Pak? Sing iki. Ya tak tahu. Ya, terus. Iki yo sombong men iki. Kuwi rong gelem cek isin. Ora Den, mau dikatin taruh kancamu. Tapi dia cek dia nih. Tapi kucing ibu ini kucing Persia. Kucing Jawa wae. Nang sing deladrang kadang di sini pojok. Kamar ndi? Kamar kono. Iya. Ben sing iki piye? Iki pinter iki sing ngene WC. Angkrong. Lah. Wes. Saya akan bego. Hei, Assalamualaikum warahmatullahi yo mong wabarakatuh. sing rodok banter volumene sing teges ngono lho. Para hadirin, para ulama, para kiai, para sesepuh lan bini sepuh, para tamu undangan ingkang kawula hormati. Udah buah ke sini lho salah bener. Aku dengarnya pengen ikut nyumbang hadro ben berkah. Lamun hadronipun dereng Lagi Bayu anjing. Lah pacar iki. lho. Mbok. Jar. Jero mangan sene nang jero lho. Nang iya. Ning ndi pacar? Jero mangan jero lho. Lah kala opo le? Kenapa ning kono?
Nek kene rene sing ngerti Fajar wis to. Sing ngerti iki kene konten tok, delik lho. Delik iki saiki. Wedi aku. Napa? Nah, wedi. Ayo omset ratusan juta lho BB Kau wedi berbapakno. Neng berbapakno. Dia kambi kemeja ireng kok arhan tenan kok. Ya Allah. Tenan lho. Tapi Itu apa ya anjing ini? iki ya ora iki kayak celana bahan kayak dhewe. Apik. Ayo Celana bahan. nyek kowe. Ayo kok. Utul-utulan malah. Gus. Ngarep Gus. Beribu. Masya Allah Gus. Lho bro, utur-uturan. Aku jane kali kedua ini. Mas. Kopi Mbak Yun. Kopine saiki ra sing gawe ora aku. Lho piye? Aku kebagian kopine Bayun lho. Aku nek kene iki masa pengen gol. Pengen mencicipi kopi Mbak Yun tok ya. Aku dipingin-pinginin apa cari kopi Mbak Yun enak. Tanpa ora jadi. Mbak Yun kopi setunggal. Asline ora gaweanku yo. Kira napa? Gawane buku. Wis ra iso apa Mbak Yun iki itu. Apa kan lagi teko pinan? Lah mau kenapa gak? Jam 5 lagi mulai Mas Am. Wah, nek mau jane seru. Bojomu iki jane ngisi, malah rabi. Lah jane penak rabi yo. Rabi kan ibadah ngono lho. Iki jujur aku bau. Nek kelaran dadi kanten. Iki pilih bojone masa sing nyanding aku lho, no. Piye saiki? Iki gek piro? Maksudnya aku mau ambil nyumbang. Yo nyanyi jeri. Sapa? Ih, bocor apa tau perlu iki. Wis nyandak gedang. Ngawak Ini ono Pak. Amit Mas. Aku tapi dadi ngerti le. Kenapa kowe nek misal cah-cah ki do raniat ngontene kowe uring-uringan. Ome waduh. Caca bir iso ngrasakno. Ome masyaallah tenan. Tapi kan dalane apik. Wah, iki berkali-kali lipatnya maing, ngomaing ora ana apa-apane tenan. Mau cedak imbang ngene. Kowe kudune gawe konten nokat mulai kok kene nganti tekan kontrakan. Jam. Jam. Ora ono. Jam. Nah, jam kontrak mogok. Mogok aku nyuruh ngono. Oh, lah wong aku ambek Odi apa dadi cor-coran. Mana Pak? Lah kebrek terkesemen nih. Udah banding. Oh iya ha. Perapatan. Ijane konten sing apik be, tapi iki mung tumpuk marai berhubung tumpuk malah dadi gak iso mikir konsep apa-apa. Iya. Tumpuk karo smart friend. Yo nek mata nih awake perlu konten sing biasa-biasa ini iki. Aja terlalu apik-apik. Sing sewajar ya. Tapi kacangnya dilekse. Kopi aja Mas. Kopi gajah. Nah. Yo, nang Jawa iki lho. Nek kayak kemarin ini gini no. Mungkin ada bahan kelas. Nggak depan kelas iki. Sik. Ora iki. Maksudnya kalau jajanan tas ini itu? Ya, nah ini podo rasanya mbek podo. Ya buka iki kabeh. Ji cek. Enak iki. Kan seni teh lho. Iki kan gurane dosibel kabeh ngono. Ya gampang kok nanta tak tambahin. Kopine Mbak Yun tuh Mas. Request kok. Iya lho. Cuma jane ana cukup es tapi Apa, Pak? Kopine Mbak Yun. Mbak Yun. saiki aku dadi ratu iki wis gak gawe ra mlebu ning anu. Lah kuwi rene pas ngene iki yo. Heeh, salah. Dulu kemana kowe maca anak ket Bang. Maca bro Bang sih bro. Dadi kok sing dalan-dalan lho, Pak. Kok parto ning Trans 7 OPJ lho, Pak. Wae dinggoni anu kula dinggoni blangkon ki samura ketemu nek Mas. Iya, sambate kecopro apa piye lah. Enggak aku gak. Apa? Bos kono-kono ngomong ngono lho. Hah? Nya. Ayo kene. Kene Caca Mbak Rejo iki. Mbak Nijo iki masuk padha iki. Mbak Rejo. Tapi tak angkat Semua mulai wae. saudara Odi iki ya. Pengen makan. Berarti Ya Odi tok ae. Ora. Ra oleh.
Lagi iki lho Arhan buah ning desa. Iki konten horor apa rek? 1, 2, 3 horor lah engko. Nak malam Jumat nok horor apa? Horor apa? Malam pertama ya sono. Malam pertama. Ora Besok minggu depan. Iya horornya bebek jukung kok. Iya kayak horor dhewe. Gak usah nggo kamera kok. Tilik sama no? Hah? Tiliknya Adik. Lagi Rafides dia adik. Lah wong kene canggih kok. Jenep jadi. Tuh. Lagi. Jenis apa nak? Jenenge. Tapi nak wis ke Jawa metune sapa nak? Gimana? Lanang. Soalnya kan pecah dia. Nah, biasa beda iya jadi. Oh, nak bleset ora pecah ya ada. Oh, set lho, nek pas tengah. Ya soal aku ya kono kulino kono iki, Bro. Aku di film apa? Sampai aku kan mesti Pak. Kalau hadros tiko Kerombongan jadi aku menafak kira-kira penyumbang lagu selawat dan lagu ya lalwaton Anta Samsun, Sholawat Jibril, Nariyah, kabeh kaya. Oke, Pak. Jadi iki 100 lagu untuk Seno Bodong. Dong sore napai, siasi sore napai nak metu kolabi napai mutiara bro. Cuma gini rabine koncone hilos. Oke Pak? Iya. Apa Pak? Sholat apa nanti? Duhai senangnya pengantin baru. Maho. Hanya udah. Selamatnya perlu sih. Tapi Pak, mau tak backing vokal aku. Santai. Lurus katanya. Apa yang? Kayaknya gak grup ya? Aku mangan dewi. tak kena mau dewe ya. Kalau masih syuting ngono ya. Sing seleb-selebnya temu mereka ya? Telepol kayak. Terakhir gini nek bagian panganan gini anu calon-calon jajal nek konten biasa ini nek gini panganannya kan kameranya dibrolnya. Oh sulit ya sih. Sulit nyerah panganan. Wah, nek ning desa bubuk no ya, tak meja. Kopi enek, teh enek. Iki panganan yo lagi teko. Tapi konsepnya kok gak piring terbang. Piring renteng. Terbangnya kan kita boy. Apa nih? Terbang. Tunggu. Pangan siapa? Aja ngono, Bay. Penonton cemburu. Senene wong akeh. Senene wong akeh. Nama sih. Nek dipotong wong telu lho, kelet ya wong telu. Iya, versi terpisah kan modelnya itu. Hah? Modelnya Odi, Fajar karo Bayu. Terus aku terus ya. Apa KTP Tabarjo? Iya. Apa? Kon bilang grup back bareng. Kon bilang grup back bareng. Hah? Apa tenan grup di back Mangku bareng. di. Nek pengen mau tak apa. Aku sepi soal. Jadi minuman rame, anggar pengen om jago. Maksudnya nek ngene iki aku kesepian ning kamar. Sepi serat, Sepi awes ora dadi artis kok jadi. Ngene nek bengi sik pancet iku enggak mandang aku gak artis atau kayak artis pancet rame. Cuma sepi maksudnya Doni kan kuliah, Nanang kuliah gak pandemi kok. Jadi karek dhewe Nanang. Soalnya gerab. selepe mangan dari. Oh, Sri, selepe mulai manggung kok, Ri. Mangan diloroi. Mandiri, ke Flanel.
Lepsel. Nah, calon iki delok kelet. Oh, apa kelet ini? Gede sing latih aku. Ya aku pernah. Gak. Cinta pernah. Gak. Love pernah. Gak. Dan ning kene pokoknya sing uripe karo individual ku Aying, aku, Abe, Seno. Individual Mas. Ya wis gak berkelompok Mas, biasa-biasa dadi wong biasa. Iki nek delok, iki berkoloni. Cah telu iki mesti selalu berkoloni. Iki ya selalu berkoloni cah loro iki. Aku dhewean memang kok pisan. Oh iya memang kok misal. Ya telu pas. Tapi mangkok saiki ning ndi? Marang. Sebaliknya. Dibikin tak antar deh. Tak antar nih gue Randu. Kira-kira balik nek bro. Balik ya. Kan Ini soalnya apa? Jangan pola mbak aku. Kangen bikin juga. Lagi jadi gas dino kan. Askol banget pola aku. Kira ngecatnya mangkok biar. Aku tekan Bluro ngecat aku. Orang tak balas. Aku tekan Semarang. Modelnya ngabar ya. Dikira apa aja pembor ngabar ini aku. Mas teh gak khawatir. Sepurane Leo aku ning kono ngrepoti. Enak cate kok. Mbak masih pernah. Ora iki asline yo. Iki fakta deh. Mangkok bakal gak balik dalam waktu lama. Emang gue ngedem-ngedem gue tok ben anu, ora sedih. Iya mau kebalik. Masuk ah, coba ke. Gitu Iya, emang kok mau menghibur napak ono jenenge. Enggak lele. saya ke disipil bro CT bro. Iya emang kok. Lah mangkok. Tekan Blura aku. Aku tekan Semarang, Pak. Itu suwangan ngene, suwo dia sorry ngerepot deh terus. kamu beli sebelah. Masih semangat Mas. Ya. Kemana? Mana? Syuting lo. Kak. Gosel. Aku sih penuh, Bro. Ini loh. Ada bakso double loh padahal. Ayo. Wetenge dia model kok unta, puno, sistem puno le deh. Enggak dipernah ubasi. Tapi Pak. Iya. Nah, oke ya teman-teman, jadi kita bakal balik dulu. Cuman kono ketinggal Nafak karo si Rizky. Soalnya kenapa? Soalnya si Nafak karo Rizky bakal ngonten ya. Wis didelok langsung ning channel Nafak Adrian. Karena kita belum istirahat ya. Ket mau. Ket wis 12 jam ki. Di jam 9 dan mau acaranya mulainya yo jam 8-an ya. Jam 8 berarti 13 jam bro, kita belum istirahat. Jadi segitu saja konten kali ini. Terima kasih buat kalian udah menonton. Jangan lupa di like, comment, share, subscribe. Wis sakmene bro. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.